Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Kala sabri sabri wa yasiri amri wa qul muqtadian lisani ya Allah. Sagungi para lawuh ingkang kawula hormati, para tamu undangan ingkang kawula hormati, Bapak Ibu sekalian ingkang wonten mriki ingkang kawula hormati, utamanipun dumateng Bapak ingkang ameguh hajat inggih Bapak Tarno Sa'alimbit Cakol Wongso ingkang kawula muliaken. Boten supaya malih dumateng kesepuhan bini sepuh haji sepuh ingkang pantas kawula pundi. Dumateng pangban pamating projo desa Gumelem Kulon saprangkat Bapak RT RW ingkang atos Bapak iki ingkang kawula hormati. Para rawuh samudanipun kawula wantun yak pisawanan imbal jinarto panjenengan unggal kamardikanipun kawula jumeneng wonten mriki nampi amanah saking keluargi Bapak Karno sak keluarga ingkang siang menika mentas ngitanaken putranipun ingkang sesini Aldian Bagus Saputra. Alhamdulillah sampun kalaksanan kasumbadan boten manggih alangan satunggal punapa. Bila saking kawula menika supados dipun aturi sak rombongan grup turangga cahya budaya menika supados menghibur. Nah kejawi saking menika kawula sak rombongan dipundang duk nalika taun kepengker menika Sang Rama almarhumah Bapak Susah menika nggadahi rombongan grup turangga cahya budaya kepengin rabetaken wonten mriki. Dados to mboten saged mboten to kathahing artanipun mboten. Dados niki nebut dosa luput pangandikan duk nalika taun kepengker. Sinasa tiyang sampun almarhum tapi wonten keluarganipun dipun enget-enget dados ing dilaksanaken dinten sakmenika. Mila saking menika teng mriki pasang sesaji utawi syarat sarana arupi kupat luar kaisi beras kuning dipun kantini penetep inggih menika kasat tuin bantal menika kangge syarat sono saderenge inggih menika ndonga utawi ndonga kalian para mbak para luhur ingkang tebih ingkang saged ingkang resekan ingkang boten resekan sedaya wau dipun dongaaken supados wilujeng keluarganipun. Nyuwun malih dumateng sekawan petahap inggih menika wetan kidul kulon lor ingkang kasebat Rono Coroko durmun saka wetan Dotasawala kidul padha jayanya kulon ler monggo bodhonga. Ugi dumateng para mbah para luhur ugi dumateng ingkang bau resak ing tlatah mungkang mriki ubekawak sembung senggani wonten lepate Bapak Karno sak keluarga nyuwun agung pangapunten.
Ugi dumateng ingkang boten mriki salebeti biasa jawinipun biasa salebeti kisah jawinipun kikis sarta medal banjar pekawisan margi dumugipun bebayon. Ugi dumateng bapane kuasa biane kuasa bapane pating biane pating sedherek sepuhane sedherek kawan gangsal pancer. Muga-muga ngahituripun Bapak Abdul Ibu Hawasa dua putra waya satu turunipun Ali Abu Bakar Umar Usman Ali Syekh Muhammad Syekh Jalani sedaya mau dipun suni supados anak seni pangandipun Mbah Husain Al-Sabur almarhum supados menika nagih janji utawi utang basa nyaur nyata dipun nyataken ing dinten sakmenika dintenipun Selasa pasaranipun Pahing Kliwon. Nuwun nggih. Dados menika kangge ngujar lutuari papan pangandikanipun Mbah Sabur Nanjo taun kepengker menika sasarana badhe kula parawici kupat ateges mati. Batunin tong. Guys. Obat menika gadis lepat. Lah pun isi kalian beras. Beras niku berkewarasan. Kuning niku dipun ningaken taun kepengker dumugi dinten sakmenika. Menika dipun tetepaken ing dinten sakmenika. Lah kelas menika kangge pagelaran dipun gelaraken nanggap ebek utawi nglabetaken rombongan ebek. Ambil pinoko bantal kangge batalaken wiratipun Bapak almarhumah Bapak Susah. Mula saking menika muga-muga wonten punagih menapa-menapa. Robana dolana ampusana, Robana atina fidunya asana wakil roti asana. Muga-muga alai kegawa banyu mili awang wong mungkin samudra agung. Mula para sederek sedaya kula terima utawi kula terima segala mawon boten kula wicis. Allahu Akbar.